Jadi muga-muga ya sukses bisa subur makmur dusun Wonoroto samudayanipun. Apa Mas iki? Gantian Mas. Rapopo. Ganti-ganti rapopo wong bayarannya padha. Iki tengah yo vokalis ini nang Facebook itu malah aja. Oh, iya. Nek ketani deh. Iya kan bagus. Karena berabi. Gak boleh kok Mas Kale. Itu tinggalan sepur kan. Tekan kene. Coba Mas lagi Mas. Tari Lasreswari. Enggak. Yo, apa salah-salah titik aja dipaiki. Nek sing ngarani aku yo kreasi baru. Ngono to enggak? Monggo para paraga Mas Joni dipun toto, dipun pimpin kados pundi lajengipun saged gumiyak, saged sareng semoga garapanipun. Niki penyanipun Mbak Tatak monggo siapa inggati karo Mbak Narik dipun bantu. Kula tak papangi ya ampun tak kok ya tekan kene rampung tekan bengi ora apa-apa gratisan karo sedulur Pak Warno sawerane iki sayangnya siji aku ora narik sawerane aja main nang Bu nek ra duwe beras utang tanggane wae ana. Nek ra duwe suket utang tanggane ana. Ora ana to. nyaper Ono iki. Yes. Pokoknya nek aku satu bayar guna mencukupi kebutuhan sehari-harinya. Sukses selalu iki soalnya Mbak Nita saking Ketangi Mbak Bilih warga Wonoroto untuk sambutan kali Pak Widodo bagi masyarakat monggo murah meriah hasilnya ya maksimal. Punya berapa paket ya Mbak? Berapa paket ya? kuat tak Jo 4 paket. Oh langsung banget.